Calmayah kalpo tandingane Bendara Nusantara bisa unggul nang yen ora bisa minangkani kudangan Wacang Wijaya Mula gambaring jagat pribadi gagal wigarta yo kok semua peperangan surat ramean Bantorobo malah dikandhekake nggone padha Mancakara. Mbok menawa si bawur mangsa kasurat tandinge karangan. Kepiye? Mara dadi matur upama duwe kudangane apa? Mas Picis Raja Brana Bondo Bandung dinar rupiah ora bakal kekurangan. Menapa boten sing Prabu dalasipun diperembah. Ngendikanipun Kanjeng Rama mongkon boten kenging dipun lajengaken. Wonten tetesing gedyanipun wonten korban tindak dados negari sangar nanging kadang kula tirtawatipun dipun boyokan sinten kemawon waton saged minangkani kudangan boten ndeluraken pendhita kira tumpak bali larang dendeng tambak Raja Batu Wacang Wijaya Mulya gambaring jagat pribadi monggo dipun madosi wonten pundi Derek
pingis pindho landhepe ngetrisula ning nanggono gawe gelar ning nanggono gawe gelar kaya ngenteni mambaning mati utek kumlomeng progabus piye wae ya sebulane Tirtawatine nyuwun undangan orang dulu ratu pendita paribasan keret temumbang bale bocah ngedeng-ngedeng tambang karo ajang hatung niku ajeng dilabeni waton saged ngupadi woh cangkok wijaya punjai niku sepisan piwindha gambaring jagat pribadi sing gumun kuwi sanggurine wae ing atase Antasena duweni kapan kanggo yo mengke lho kok pisang geni iki ora kawisara ana ngendi dununge la jajalan nunggal karo lho ngomonganmu sing apik sedina sengi kula mangsa omongan sing nanti apa enggane yen Antasena pisang geni nunggal karo ki arep katresnan karo cokane saged mawon lunane bareng jebulane tujuane padha iku ana apa sing sabar mawon mangga dinugang dugang raos sing ati mangga ati iya yo kalimat kula ngatur mendung ngalingi prabaling basanta sing sinareng ilat sultan sesaltan ya ilating banyu bolate menawi dawa bentel kawuraning mendung pergalane pertapan sekandeng wonten ing nastani pertapan jagal bumi pertapanipun sing begawan Nangga Raja Pandhita Gendul tapane saged manjing ajar ajer ajar lakuning Pandhita Gendul tapane manten semedine luhur ane aja lembut saged ngumpuli dadi ajar yen murid magal gunung milung boten mokal nawikanipun lenggah wonten bali pasrabaran kados swaripun ing wayah salintring Pracu Trisna nenggih Prabu Bumantara ya Raden Suteja ya Raden Bima Narokasura sarta menawi kepadhanipun Sang Begawan Nagaraja mengeraken swanipun dadi bajul Semara mangkona loji prenggadiring kababar lisan wong ilage ngami kinanastu mawa sijeng sekaring bawana langgeng bajul Semara gece wali gece sada cinta wali kobra iki sangat diperlukan keparang ningali kelopon bajul Semara loko malam untukku bukan toros lamrene kelopon ya iki ngatiku kata
mustikane ngapandhita timbalan ing ngarsanipun nyat ana wigati sing kepiye Gunanto sadèrèngipun parengaken wayah badhe winali raosipun paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangarti katur konjuk sandhaping pemodo ya ndak tapa aja muji astutinipun Hyang Wetamanana kula Bumantara kula tampi kapundi sing dadosaken jejimat tumrap gesang kula ya muga-muga Hyang bajul bekti kula konjuk Hyang katompo nggih putuku Bumantara sliramu ngaturna bekti marang Pune Hyang angestune Pune Hyang tampanana inggih kula tampi kula pundi dadosaken jimat Hyang ana wigati apa nggih putu Prabu gawe pitambu tumrap gale para pepunden aja seneng nyimpen marang wewadi jalaran menungso sing seneng nyimpen mati padha wae ngandhut darupaksa sakjroning badan lumur katuranggane rusak marang raga Bumantara apa sliramu duwe gegayuhan apa sliramu duwe penjangkah lumrah wong duwe gayuhan duwe penjangkah bisa kasembadan katon tawajutan minggu ing saliring kemu siji pati loro jodoh kelengkaning wah bisa teko sampun sawetawis kula menika mboten dipun ladosi kaliyan semah kula Katnyonawati. Yo jalarane apa? Monggo sing jenengane garwa kuwi sigarane nyapa? Ana sing arane garwa kuwi mau jodoh wong loro wis manunggal.
wajibing wanita kudu bekti marang wong lanang lho kok ora mladeni karo wong lanang kuwi jalarane apa kula boten mangertos Kanjeng ya nanging kula menika ndarbeni penjangka sing kepiye kepengin kula kewayu ya dikewayu leres wanita mendi sing mbok tresnani kula selumeng bumi sakur ing langitan wonten kalih tiga putri Tasik Madu putranipun Sang Prabu Tirta Dewa dados kondhangipun para priya ngundhangaken kan citranipun Dewi Tirtawati mila Kanjeng Eyang gandeng menika nyuwun kudangan Moh Cangkok Wijaya Mulya tan wonten kalih tiga ingkang kagungan menika paduka Kanjeng Eyang kinten-kinten kados pundi ora-oranipun yen arep manggal Jaring carita yang dalam potoning gunung Jogro segara Biswasat
Nalika dipunagem dening menungsa senajan to mantul sedina kaping 7 kesangga bumi dadi Wacana Wijayamulya bisa maluya jati mahmaluya. Kedaya saking katonanipun Ganagaraja Swadya maringaken dhateng Mayan nggih Bumantara ya Raden Suteja anggenipun gandrung-gandrung amartos maring Ayu Dewi Tirtawati putri saking Tasik Madu eling-eling Raden Antasena ngrapalaken aji panglipunan dayaning panglipunan boten saged kawistara dhateng telunglah bobot wonten ing nadaning pendapat nyandak wujuding pusaka iya ya apa dinaku ya Pindha kembang pengajap mring tawana susuwe angin ngendi enggone kelawan galing kangkung Bumantara tur paring goyang enggalo sujud ana negara Tasik Mandawi wujuding Wacana Wijayamulya minangka dadi pidhanan kula dening pangapunten Kanjeng Eyang kula menika dereng rumaos anampi peparingipun paduka Kanjeng lho Goro Nangka dereng Eyang tangane sapa sing tangane sapa jul bajul kula nuwun dawuh paring pangantika sangadi penemban sliramu mirengke apa ora iya yang tak tampa kanggo srana dawuhku inggih kula menika mirengaken nanging ketinggalipun sanes wateripun ken wayah Bumantara awit menawi ken wayah menika nanduaken tata krama kowe ana maling Bu tutup aja nganti kapan ditinggal ya wani-wanine mlaku durang moko kowe dadi malih kowe balena Wacana Wijayamulya paring Kanjeng Eyang balena kawruhan ana Kakang Antasena tresna kalwan Tirtamati ning ana kudangan loro cacahe pon Kakang ya seneng
Apa inggane karo tega tegel pampun kakak kuwi tresnanipun kakak mungkari bejaku apa bejaku nek kowe laku durang mongko dadi maling ora rumangsa dadi maling yen maling kuwi mau nggawa marang bondo sing tak colong kuwi mau ngangge jare ning Antasena ulung-ulang ana rewel Gelap dati tambah genderang keras suarane kantar prakara wawalikan ana tetembungan adu-adu kemirikapa rebutan pepesan sumung tandhi karo Kakang Bimantara ora ana pigunane tak tinggal nyemplung segoro kowe lho Kang. Oh
iman bagusmu iman siadi anggone dadi putraning Paman Werkudara monggo Paman Werkudara kuwi mau satriya sing ora duweni watak nista ora duwe watak gawe citrakaning liya lho Komalanta sing laku Durjana nun sewu Rama Draji lho nyuwun sedaya pitulung Antasena kaliyan sapa pira Antasena karo gedhe terbuk kados kanggo Saya dalwararas Soro tampil lintangan kumadang titis titis sunya tengah wengi lumrah gandaning pos bento karengyaning ujan mira sangat wicara suaraning matu bronto mano somsar mano ngasomsarining
kok gumanting wengi jroning wengi dering wonten ingkang kacarita. Kacarita namung gambaring Arga argaraning gunungan. Tursina yen dicaturi sinana warna ginambar segitiga. Minangka pelambang Kanjeng Tribawana, prilangan telu gawana alam. Alam telung perangan wibahan kalbaran pradi milah alam ing kelanggengan. Alam kalbaran ing kuneng jening bayi kinandut jroning gugarbaning biyung sempurnane 9 wulan 10 dina. Alam ramiriping menungsa ngercapada ngandikane koordinasi bebasan kaya wong kang mampir ngombe ing alam ing kelanggengan. Sukma kamraga sampun pinisah ana-ana dadi ana sapisana mulih pringasale ora ana. Pojok gunung gambar kembang pon Semarna, kembang gantane wangi panca lima warna rupa menungsa kang gayu luhur asmane kerta marang sembah kang linang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila. Dawing agama suci surat sedina sepi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagating agama. Ginambar kali kastu bori pangepapat godhonge sanga ngadeg jejeg. Pangepapat wetan kidul kulon nang padhake menungsa kedunungan anapsir patang perkara bumi geni bangin kayu abangin putih kuning cara sedulur papate menungsa surya amarah halamah lan mainah. Godhonge sanga uripe menungsa kang purba wiwara sang perkara utawa duweni bolongan saka wajib dijaga. Alandene iki kan ngadeg jejeg welingi wong kunarmon lido sedina kaping 7 aja padha lali gandlan waton. Iku waton urip ing nganggo dasar bener. Bojo-bojane wong kang lali sing bojo kang eling lan waspada yen no yiwana yen lena kena. Kemamang gambar aja ngrasa panasten. Marang ketrimane wong liya gayuh ketrima lambarane. Sapa temen tunggone menangi teman ngakonono tapa Japa Srana sing kalawan gentur. Gambar Manu Prabu Sokan Marati renggani nengganang sama sinamandang daya dinanyen tepos niku dipun agem dijiwit krasa lara aja sing niwit marang liya. Ana gambar Lotung wong kuno duwe petang petung. Dina 7 rangkep 5. Sasi 12 tahun 8 pindune papat. Dina 7 petungane Senin 4, Selasa 3 Rabu 7 Kamis 8 Jumat. Pusaka Minggu 5. Rangkepe dina manis pahit kon mangke kliwon. Manis 5 pahit. Ngopon 7 age 4 kliwon. Sasi Rasura sampan mulu badam mulu Jumat awal. Jumat dilakir jam sampan poso sawal bukai besar. Tahun 10 tahun alif tahun B tahun Jimawal tahun J tahun Dal tahun B tahun Pamulang tahun Jimangkir. Windu papat windu adi, windu kuntoro, windu sengoro, lan windu sanjaya. Ginambar macam apa nunung ngiring kiwa. Gambarane wong pinter kalihake marang kepinterane. Lisir pring pageraning bener, lisir pring pageraning lisir pring pageraning agama. Kabo ginambar nunung ngiring tengen gambare wong bodho temindake becik, rame ing gawe, seping pabrik, trewing panduktur, tampon darbini watek adigang adiku adiguna. Adigang lakune ngindang, ngendrake paline banter. Adiku lakune gajah, ngendrake marang krosane. Adiku lakune kula ngendrake marang sembure mati. Nanging elinga, uripe menungsa penggonan dipilali owah kawan gingsir nyokro manggengan. Pinter sunggulange menungsa belali setura pasang aman menungsa duwe pangapesan kasapuran nuwun kagungane Gusti Kang Maha Agung yaiku Gusti Kang Menang sinembah saking jalma kang kuwitah ing marcada. Ana gambar dong suwung wong mati mlebu alam kubur bondo donya ora digawa derajat pangkat rakno kanggo syarat-syarate apa moripote amal soleh sarta budi pangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung. Kewonten ing bulan gambar buta loro sing kala bolo mata yen cara malaikat mungkar kalawan angkir
nunggu jroning kubur takone sapa pangeranmu agamamu sapa nabi apa kitab sapa sedulurmu takone malaikat kok iso jawab sambet dodo yang ditakoni malaikat iso jawab selamat urip ana ngalam kubur kuwi nari kunang kayu ana gambar abang pasune gambar abang durung bisa ngendali marang balik guna buku dunia aku sebelum marang juranging kasengsaran gajah mati ninggal gading pacar mati ninggal lula menungso mati kudu ninggal jenuning jeneng sing apik jeneng elek bangsa sapodo lan digoro